sayang, pepanggian Maleh come back again. Kalian Sinden Mendel. Oh, bodoh. Iya. Siang-siang walaupun rada panas, rada mendung, neng tetap semangat. Loh. Oh lah ya Allah, sayangku iki ngopo wae, Heng? Bar kudanan to? Lapar entuk nasi kotak. Wis dadi bunder to. Engko njaluk, biasane kok mbek Esther bagi-bagi, tenang wae. Bagi. Lah, iki sapa iki? Aku nak. Ora pati ketok. Nek, ora. Nek lucu terus engko ndak bayarane mundak, Lek. Iki aku golek lek mantep. Oh, lek mantep iki wingi bener. Dia kesini mau menjumpai diri saya. Wingi dia apel ke saya. Ora, Dik, iki critane ngongkon aku. Ngongkon aku, Lek, ning kono kene nek lomba mancing tulung tili ono ning Pajang. Jebule ning underpass ki kebanjiran. Lah wingi wae beritane londo wis sunatan kok. Kowe malam mancing iki ngopo? Loh, wah iki lek mantep iki main-main iki berarti. Beritane wingi tak siarke tak woro-woro tak kon do nyumbang rono kok. Kok rene wong do nyumbang ning omahmu? Lah apa aku ra ning omah? Oh, ya dadi. Lah iki kebenaran wae aku dilalae di wingi iki mampir ketemu. Ketemu siapa? Ketemu iki lho saka ngene kanca-kanca Importa. Iki lho bangsane ngene-ngene iki lho, ngene-ngene iki. Ngene-ngene ya apa to? Ngene iki lho, iki lho tonton. Kursi. Oh, kursi. Sofa. Sofa. Bahasamu ki aja katrok-katrok banget. Yo ben iki sofa. So. Sofa. So bi bakso. So. Sofa. Sofa gitu loh. Besok buat ya, Nek. Oke. Hari ini spesial di Sinden Mendel ya, ini ada teman-teman dari Importa dan juga teman-teman dari apa ki? Nikita, iya ya Mbak ya. Nikita Furniture. Oh, dari Nikita Furniture. Nah, Furniture. Nah, ini teman-teman ini nanti akan support di Sinden Mendel. Jadi semuanya nanti rencana semua furniture di sini akan diganti. Oh, apik banget Nek Nu. Yang namanya ini, furniture itu kan identik dengan namanya kayu-kayu. Wah, nanti peralatan-peralatan yang omah. Meja ini dibikin dari kayu yang wapi. Cangkir diganti, TV diganti. TV ngosek. Rupamu banget diganti kok kayu. Doke, yo ora iso lho mangsane iki. Wajah iki asli saka kono, gawean kok kono kok yo. Iki spesial. Oh, aku ora gondok kok, ora spesial. Ini pokoknya spesial teman-teman Importa nanti akan kita backup untuk bisa datang ke sini terus. Dadi kursi iki bendino anyar. Tersetuju. Seneng to kowe? Seneng banget. Kok tak ewangi ngrayu, tenang nopi. Gue nek wis genep seminggu kan biasanya wis ra kanggo tak gawane mulih. Oh, yo aja nek ono seneng. Seneng ning kowe sedah ning mbake. Ya ora apa-apa mbake mosok seneng terus saya sekali nganggo sedih. Nah, di Sinden Mendel hari ini ya buat teman-teman dan prokonco nanti juga masih ada kuis di segmen ketiga. Persembahan dari Truly ya. Dengan passwordnya sego kucing lawe teri. Nyuci piring nganggo Truly. Bisa langsung telepon di 0271-857-555. Nah, dari teman-teman Importa nanti akan berikan promo spesial. Nah, seperti apa di Nikita Furniture ya? Furniture. Wah, ini ratau sekolah Inggris. Yo, bentuk. Lah, yo ngapa tuh? Aku senengnya Furniture. Aku senengnya Furniture. Aku susah ini, Ki, ya, Ki. Ya, ngapa tuh? Aku senengnya Furniture. Furniture. Fur ngono nek. Nah, apik. Eh, jangan dong, masnya ini. Nah, seperti apa teman-teman dari ini kita dan juga Importa nanti akan kita bahas setelah pesan-pesan berikut ini. Ije. Masih di Sinden Mendel. Apa tuh?